Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah wa a'azakumullah, para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Yu lan adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita ngaturaken puji syukur wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kenikmatan dumateng kita sami. Awit kita tasih saged makempal wonten Madrasah Ali bin Abi Thalib sajen trujuk mriki. Lan kawula pinangka wakil saking Yayasan Hasan bin Ali Klaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng para bapak, para ibu, para jamaah sekalian, awit kerawuhanipun insyaallah jadwal pengaosan buka bersama wonten kalodhangan sonten menika badhe dipun aturaken dening Al Ustaz Abdul Hasan Ahmad MZ, piyambakipun menika ketua kepala bidang dakwah Forum Dai Masyarakat Jogja lan pengajar wonten pesantren Jamilur Rahman Yogyakarta. Lan benjang insyaallah tanggal 23 Juli tasih wonten malih pengaosan buka bersama ingkang mapan wonten Masjid Al Jannah Jetis Tawang Rejo Mbayat ingkang badhe pun aturaken dening Ustadz Arifin Ridin LC hafizahullahu taala. Kegandengan wekdal sampun ndungkap sonten pengaosan insyaallah badhe kita wiwiti dumateng Al Ustadz Abdul Hasan Ahmad MZ. Wekdal saha papan kita aturaken. Saderengipun pengaosan pun wiwiti kawula suwun dumateng para bapak, para ibu, khususipun bapak-bapak Kang Mas ingkang tasih wonten Jawi pun aturi mlebet wonten masjid amargi menika tasih radi nglondang gitu. Supados rencangipun ingkang tindak mriki mboten ewuh pekewuh. Lan kadang kaneman ingkang tasih nem kawula suwun radi majeng sekedhik amargi antawisipun adab thalabul ilmi menika nyelak dumateng pemateri utawi ingkang maringi pengaosan. Pun sumanggaken mongko pun aturi nyelak radi majeng mriki supados rencangipun mangke komanan papan panggenan ingkang wonten Jawi saged mlebet mriki. Mboten napa-napa, mangke malah melu kesoting mengkiraan. Nggih, dumateng Ustadz Abdul Hasan Ahmad MZ wekdal saha papan kita aturaken jazahullahu khairan. Sampai setengah 6 Ustaz. Terus tanya jawab 10 menit. Insyaallah. Masih ada insyaallah. Atau setengah 6 kurang 5. Bukannya setengah 6 lebih 5 atau sampai lebih 10. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan menjelang buka berpuasa ingkang kawula hormati, alhamdulillahirabbil alamin, wonten ing sonten menika kula panjenengan sami taksih kaparingan hidayah
taufik dening Allah Subhanahu wa taala, taksih kaparingan umur kalodhangan wekdal, taksih kaparingan kasarasan lahir saha batos, sehingga kula panjenengan sami dipun kepalaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten ing salah satunggalipun dalemipun Allah hingga menika Masjid Baitullah. Mugi-mugi majelis kula panjenengan sami wonten ing sonten menika dipun berkahi lan dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mboten kesupen monggo kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi tansah paring shalawat saha salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, lumeberipun dumateng garwa, dumateng keluarga saha para sahabat lan sedaya umatipun ingkang tuhu ingkang nderek kanthi sae panjenenganipun saha para sahabat ngantos dumuginipun dinten kiamat mangke. Para jamaah ingkang kawula hormati, insyaallah taala wonten ing wekdal ingkang sae menika sekedhik kita badhe ngaturaken perkawis ingkang gegandengan kalian siam Ramadan kanthi mbok menawi tema menjadi sukses dalam berpuasa atau sukses kita berpuasa Ramadan. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing surah Al-Baqarah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. He wong-wong kang padha iman, diwajibake marang sira kabeh ibadah poso utawi siam kaya dene wis diwajibake marang umat-umat sadurunge sira kabeh. Tujuanipun menapa? La'allakum tattaqun, supaya sira kabeh dadi wong-wong sing takwa. Menika dasar hukum kula panjenengan sami nindakaken siam Ramadan saben-saben taun, saben-saben mlebet wulan Ramadan kula panjenengan sami nindakaken ibadah ingkang sangat ageng inggih menika siam Ramadan ingkang namung setunggal kaping setunggal wonten ing setunggal taun inggih menika wonten wulan Ramadan. Ibadah siam termasuk salah satunggalipun nikmat anugerah Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dumateng umat Islam khususipun. Termasuk ugi umat-umat sadèrèng kula panjenengan sami. Dados ampun ngantos menawi kula panjenengan sami nindakaken siam menika namung anut grubyuk merga umume, merga perkewuh, merga biasane, merga lumrahe mboten. Ananging keranten namung nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dados kula panjenengan sami menawi wekdal menika nedeng-nedengipun nindakaken siam Ramadan semata-mata menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Lan sedaya ajaran Islam perintahipun Allah Subhanahu wa taala mesti sae, mesti leres. Ampun ngantos walah iki wis sedilit ketemu Ramadan meneh. Wah wis jan. Nah ampun ngantos. Nggih. Dados monggo kita tampi sedaya ibadah menika kanthi renaning penggalih. Renaning manah? Kanthi lapang dada dengan senang hati, bahkan senantiasa kita rindu untuk menjalankan ibadah demi ibadah berikutnya. Awit menapa dalam rangka menjalankan ibadah hendaknya kita betul-betul cinta. Termasuk diantaranya orang yang mendapatkan perlindungan naungan Allah besok pada hari kiamat, yang tidak ada perlindungan dan naungan selain dari naungan Allah adalah seorang yang hatinya berkait dengan masjid. Tiang ingkang manahipun tansah mboten saged uwal saking masjid. Artosipun napa? Menawi nindakaken salat jamaah lajeng manahipun pengen sesegera mungkin, rindu segera mungkin
untuk menjalankan sholat berjamaah berikutnya. Begitu selesai, ingin sekali menjalankan sholat berjamaah berikutnya. Begitu seterusnya, sehingga apa? Hatinya senantiasa bergantung di masjid. Begitu pula siam Ramadan. Sahabat radhiyallahu anhum, tiang-tiang soleh zaman rumiyin menika 6 bulan sakderengipun mlebet bulan Ramadan sampun donga dumateng Allah, doa Allah, mugi panjenengan maringi kawula kesempatan kalau dengan saged pinanggih kalian bulan Ramadan sehingga kawula saged nindakaken siam Ramadan lan ibadah-ibadah sanesipun wonten ing bulan Ramadan. 6 bulan sebelum datang bulan Ramadan, selama 6 bulan itu senantiasa berdoa kepada Allah agar bisa dipertemukan dengan bulan Ramadan. Niku saking napa? Saking rindunya kepada bulan Ramadan. Saking senangnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sak sampunipun rampung bulan Ramadan, berdoa selama 6 bulan, doa Allah mugi panjenengan kersa nampi amal ibadah siam lan amal-amal kula wonten ing bulan Ramadan. Luar biasa. Menika nedahaken bilih para sahabat tiang-tiang soleh zaman rumiyin senantiasa hatinya bergantung kepada ibadah kepada Allah. Rindu, remen gitu dalam rangka menjalankan ibadah. Semanten ugi monggo kula panjenengan sami angin kita nindakaken siam, kita dasari kalian rindu, senang, cinta kepada Allah, cinta kepada ibadah yang kita lakukan. Ampun ngantos amargi kepeksa, ampun ngantos namung umumipun utawi karena anut grup yuk. Awit pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge sing nindakake poso Ramadan kanthi iman lan ngarep-arep ganjaranipun Allah, mongko Allah bakal paring pangapura dosa-dosane sing wis kepungkur. Syaratipun imanan wahtisaban. Artosipun kula panjenengan sami monggo nindakaken siam wonten ing wulan Ramadan menika kanthi iman. Liripun menapa? Kita yakini bahwa puasa adalah perintah dari Allah. Bahwa puasa itu rukun Islam. Salah satu rukun Islam. Bunyal Islamu ala khamsin. Salah satunya adalah siam Ramadan wa shaumi Ramadan. Harus yakin ini perintah dari Allah. Ini tuntunan Rasulullah. Bahkan disebutkan ada ijma'. Umat Islam sudah bersepakat bahwa puasa Ramadan hukumnya wajib dan termasuk salah satu rukun Islam. Barang siapa yang mengingkari kewajiban puasa Ramadan, maka dianggap murtad, keluar dari agama Islam. Ini ijma' umat Islam, ulama kaum muslimin. Dados man shoma ramadhana imanan, kedah kita yakini bila siam Ramadan itu perintah dari Allah dalam Al-Quran, perintah Rasulullah di dalam Al-Hadis, dan ijma' umat yang ini merupakan ajaran agama yang tidak boleh sedikit pun diingkari. Termasuk ulimat minad dini bid darurah, perkawis-perkawis agami ingkang mesti dipun yakini, dipun mangertosi. Sinten kemawon ingkang menolak ajaran wajibnya puasa Ramadan, dianggap dia murtad dari agama Islam. Na'udzubillahi min dzalik. Lan angka kalih menika kula panjenengan sami sampun mengimani ini perintah Allah, ini perintah Rasulullah, ini pasti benar, ini pasti baik, pasti membawa manfaat dunia dan akhirat. Yakin. Wahtisaban lillahi ta'ala, kula panjenengan sami nindakaken siam ikhlas lillahi ta'ala, namung ngajeng-ngajeng ridhanipun Allah, ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena ingin ini, ingin itu, bukan karena agar ini, agar itu, bukan. Tapi bismillah, ini karena ini perintah Allah, perintah Rasulnya, ini ajaran yang baik dan benar dalam ajaran Islam, ini kewajiban agama, saya lakukan lillahi ta'ala, ikhlas karena Allah, mengharap pahala dari Allah. Maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, pasti diampuni, dipun paringi pangapunten dosa-dosa kula panjenengan sami ingkang sampun kepengker. Luar biasa. Menapa malih
wonten ing hadis sanesipun bilih tiyang ingkang nindakaken siyam menika badhe pikantuk kalih kegembiraan. Kesenengan werni kalih. Remen ingkang angka sepindah rikala buka. Artosipun buka harian maupun buka nanti di akhir Ramadan. Ketika kita sudah 1 Syawal, artinya kita sudah berbuka, tidak puasa lagi. Dibolehkan kita bersenang-senang, bergembira. Ketika tanggal 1 Syawal, Idul Fitri, kita boleh bergembira. Itulah kesenangan yang pertama di dunia. Dan yang kedua ingkang angka kalih mengke kegembiraan wonten akhirat rikala kula panjenengan sami tiyang-tiyang ingkang nindakaken siyam kepanggih Allah marak sowan dumateng Allah lan mangertosi ganjaran ingkang ageng saha kathah ingkang dipun sediakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing akhir. Ning syaratipun napa? Imanan wa ihtisaban. Awit saking menika nek Idul Fitri pas bodho lebaran kok wong do seneng-seneng sakniki pun do sami mundhut ageman dereng. Mempersiapkan ibu-ibu biasanya niku wah kue-kue lebaran sudah hari ini ribut. Untuk pakaian anak-anaknya sudah mulai sekarang ribut mawon, cari kemana-mana, sepatunya baru, semuanya baru. Bahkan ada sebagian orang yang hari ini tidak berpuasa, ning persediaannya sudah lengkap, besok ikut bergembira. Niki mboten berhak bergembira lah, poso men mboten kok melu seneng-seneng. Nggih apa nggih? Sing berhak seneng-seneng niku tiyang ingkang nindakaken siyam kanthi imanan wa ihtisaban. Niku sakjane niku pikantuk remen, pikantuk bergembira. Silahkan bersenang-senang siapa? Orang yang berpuasa dengan syarat imanan wa ihtisaban. Ning nek puasa we ora, salat we dat nyeng. Lah kok nek lebaran niku wong sing paling seneng. Wah, bar niku rumangsa, wah awake dhewe alhamdulillah iku wis diampuni dosa-dosane. Wis napa nggih? Maafkan berarti awake dhewe iki wis ora ndek dosa. Lah ora ndek dosa pripun? Salat we ora, poso we ora. Gitu. Lah niki, monggo. Sebagian sederek kula panjenengan sami monggo kita emotaken. Nek pengen seneng-seneng, pengen sukses, pengen menjadi juara, ya kita harus berpuasa dengan imanan wa ihtisaban. Kan ngaten. Terus menika dasar hukum kula panjenengan sami nindakaken siyam dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Baqarah ngendikanipun Kanjeng Nabi wonten ing hadisipun nggih hadis menika disipun sepakati Bukhari Muslim lajeng ugi ijma ulama ijma umat Islam ngendikanipun Kanjeng Nabi la tajtami'u ummati ala dhalalah umatku umat Islam kuwi ora mungkin gawe kesepakatan ana ing perkara sing sesat. Artosipun menapa? Menawi umat Islam sudah bersepakat berarti itu mesti baik dan bukan kesesatan. Oleh karena itulah hukum Islam yang diakui oleh umat Islam Al-Qur'an, Al-Hadis yang sahih dan ijma' ulama. Lalu nanti ada qiyas yang sahih. Ini penting untuk diperhatikan. Lajeng menawi kula panjenengan sami badhe nggayuh sukses anggenipun nindakaken siyam temtu kemawon monggo ingkang angkos pindah kita tindakaken siyam kalau kanthi imanan wa ihtisaban. Liripun menapa? Kula panjenengan sami namung nindakaken dawuhipun Allah, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ikhlas lillahi taala. Angkos pindah ngaten. Ingkang angka kalih bilih siyam menika salah satunggalipun rukun Islam ingkang gangsal cacahipun. Ananging rukun Islam ingkang angka setunggal lan ingkang paling dasar paling utami inggih menika dua kalimat syahadat. Syahadat tauhid dan syahadat ar-rasul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bunyal Islamu ala khamsin. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Menawi kula panjenengan sami sampun nindakaken siyam kanthi imanan wa ihtisaban, kita sekedhik mundur. Mari kita lihat ke belakang sebentar. Dasarnya sebagai seorang yang melaksanakan ibadah puasa harus benar dahulu dua kalimat syahadatnya. Walhamdulillah kula panjenengan sami kapilih dening Allah Subhanahu wa taala dados tiyang muslim. Artosipun menapa? Tiyang niku nek pun nyebat
ngucapaken lafal asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah, itu sudah sah menjadi seorang muslim. Dimanapun dia berada, kapanpun dia berada, zaman dulu, sekarang maupun besok, apapun organisasinya, apapun madhabnya, apapun kelompoknya, tidak ada yang kemudian nek mlebu Islam iki kudu tanda tangan, kudu bayar, kudu pasok, kudu setoran, kudu melu kula, kudu imam iki, kudu pemimpin iki. Ndak. Siapapun yang mengucapkan 2 kalimat syahadat, dia seorang muslim. Tidak ada orang melu aku ora mlebu swarga. Oh, sing kagungan swarga niku Allah Subhanahu wa taala. Siapapun tidak bisa menentukan kowe ora mlebu surga nek ora melu aku, mboten. Nek ora melu Kanjeng Nabi ora mlebu surga, niku leres. Jadi siapapun yang sudah mengucapkan 2 kalimat syahadat, dia seorang muslim. Tidak boleh kita keluarkan, nek ora mlebu jamaahku kafir kowe. Muga mboten saged. Mlebu Islam niku gratis, mudah, hanya dengan 2 kalimat syahadat. Tapi mengeluarkan seseorang dari wilayah Islam itu berat, bukan hak kita mengeluarkan dia dari agama Islam. Hati-hati. Nggih, ngatos-atos, setiap orang yang sudah mengucapkan 2 kalimat syahadat itu adalah seorang muslim, itu saudara kita, haram darahnya, haram kehormatannya, haram hartanya. Mboten parang diutek-utek niku, kehormatannya enggak boleh dijatuhkan, hartanya enggak boleh diambil kecuali dengan cara yang benar. Kemudian darahnya enggak boleh diambil kecuali dengan cara yang dibenarkan oleh agama Islam. Nek kula panjenengan sami sampun leres syahadatipun, hanya bersaksi bahwa hanya Allah Tuhan yang benar, hanya Allah sesembahan yang boleh diibadahi, dan hanya Rasulullah satu-satunya manusia yang boleh diikuti. Maka inilah sesungguhnya konsekuensi 2 kalimat syahadat. Saya bersaksi tidak ada Tuhan yang benar, tidak ada sesembahan yang boleh diibadahi kecuali Allah. Artinya kita tinggalkan seluruh peribadatan kepada selain Allah. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Beribadalah kepada Allah dan jangan sekali-kali berbuat syirik kepadanya. Nek kula panjenengan sami sampun ngibadah dumateng Allah, termasuk siam, niku ibadah kangge Allah, lillah, ihtisaban lillahi ta'ala. Kita beribadah puasa hanya untuk Allah, hanya kepada Allah. Lajeng wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, dan aku bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Artinya hanya mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh mengikuti ajaran selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapapun dia, entah itu Pak Kiai, Pak Habib, Pak Ustadz, Pak Guru, Pak Imam, Pak Syekh, kalau bertentangan dengan ajaran Nabi, maaf, tinggalkan dia. Yang boleh diikuti secara mutlak hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tinggalkan seluruh ajaran kecuali ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk seandainya Nabi Musa masih hidup, kata Nabi saat itu, maka beliau harus mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok Nabi Isa yang turun ke dunia ingin memerangi Dajjal, maka beliau menerapkan syariat agama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa melih kula panjenengan sami nggih kedah Nabi Musa, Nabi Isa niku kedah wajib nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi napa wonten ing zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menapa malih kula panjenengan sami dados kita beribadah hanya untuk Allah, hanya kepada Allah, kita tinggalkan seluruh kesyirikan, dan kita beribadah hanya dengan mengikuti tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tinggalkan seluruh ibadah, cara, ritual apapun yang bertentangan dengan cara tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk ugi wonten ing siam Ramadan. Lajeng naik kula panjenengan sami dados tiyang muslim ikhlas lillahi taala, leres anggenipun ibadah, fa insyaallah taala sah ibadah kula panjenengan sami, lajeng dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Faman kana yarju liqa'a rabbih, sapa wonge sing pengen ketemu marang pangerane yaiku Allah Subhanahu wa taala, falyamal amalan salihah, mongko mestine dheweke nindakake amalan sing saleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, lan orang nyekutokake Allah rikala nindakake ibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Artosipun menika muslim
lajeng ittiba'ur rasul nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan angka 3 ikhlas tidak berbuat syirik dalam beribadah kepada Allah. Kasebat wonten ing surat Al-Kahfi ayat terakhir 112. Salajengipun para jamaah ingkang kawula hormati, menawi kula panjenengan sami sampun leres sahadatipun namung ibadah dumateng Allah ikhlas lillahi taala, anabi sedaya perkawis syirik. Lajeng angka kalih namung derek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tilaraken sedaya amalan, sedaya ibadah, sedaya keyakinan ingkang boten trep kalian tuntunanipun panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ingkang salajengipun monggo anggen kita siam menika kita usahakan bagaimana petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Segede kita ambali malih siam secara bahasa artosipun menahan. Menahan menika siam. Nek panjenengan boten ngendikan setunggal dinten nggih siam, namanipun nahan boten ngendikan. Panjenengan boten dahar sedinten niku nggih siam, boten dahar. Secara bahasa segala sesuatu yang ketika kita menahan tidak melakukan sesuatu namanya berpuasa, siam. Siam secara istilah menahan diri dari makan, minum, berhubungan badan suami istri atau segala yang membatalkan puasa mulai terbit fajar shadiq awal waktu sholat subuh sampai terbenam matahari awal waktu sholat maghrib dengan niat biniyatit ta'abbudi lillahi ta'ala, dengan niat beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nilaraken dahar ngunjuk saresmi lan sedaya perkawis ingkang batalaken siam wiwit terbitipun fajar shadiq ngantos ing slepipun srengenge kanthi niat ngibadah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Menika naminipun siam. Nek kula panjenengan sami sampun niat kados mekaten fa insyaallah taala leres siam kula panjenengan sami. Kanthi batasan kedah niat lho nggih. Niatipun siam Ramadan. Awit saking menika ingkang kos pindah supados amal ibadah kula panjenengan sami leres lan mangke dados tiang-tiang ingkang kasil wonten ing akhir Ramadan, tiang-tiang ingkang muttaqin insyaallah taala menjadi pemenang, menjadi sukses ibadah puasa kita. Ingkang ongkos pindah saben-saben dalu kula panjenengan sami kadhawuhan supados mantepaken niat bilih benjing badhe nindakaken siam Ramadan. Dados nek benjing niku niki sampun pikantuk pinten dinten Pak? Gang 11, 13. 13 sama 19. Enten sing kawalan sama 13. Niki wiwite dinten Selasa nomor Rebo. Enten sing Selasa, enten sing Rebo nggih. Sakniki nggih zamane zaman aneh pancen. Enten sing Senin, nggih to? Kula maca berita enten sing Senin, enten sing Selasa, enten sing Rebo, malah enten sing Kamis nek mboten Jumat. Awake dhewe niku negarane setunggal apa setunggal? Nek kok benten-benten ini pripun nih? Nggih, mugi-mugi tahun ngajeng bismillah mboten benten. Nggih. Insyaallah menawi kula panjenengan sami anggen saben-saben dalu mantep berniat kepada Allah niku puasanipun sah. Wonten salah satunggalipun hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Man lam yujmi bis siyami qabla al-fajri fala siyama lahu." Sapa wonge sing ora niat sadurunge fajar subuh saben-saben wengi siam Ramadan mongko ora sah puasane. Dados saben-saben dalu kula panjenengan sami kedah mantepaken niat, masang niat bilih benjang badhe nindakaken siam wajib Ramadan lillahi taala. Lah niku penting. Mboten kok ujuk-ujuk esuk-esuk kalingan dikandani kancane. Lah kowe iki kalingan ora to, Lek? Lah apa lho? Lho saiki poso. Oh iya to, nek aku saiki poso mboten saged. Nggih. Dados kedah wiwit saderengipun subuh kedah sampun niat. Niat menika artosipun bermaksud
krenteking manah niku niat. Lan niat menika panggenanipun wonten manah. Boten wonten niat ingkang panggenanipun wonten lati. Tidak ada niat satupun yang diucapkan. Jadi niat itu yang berbicara, yang mengatakan adalah hati kita. Monggo kersa panjenengan badhe ngangge basa Arab, tafadhol. Ngangge basa Jawi, monggo. Ngangge basa Inggris, please. Ngangge basa Indonesia, silakan. Tapi niat itu tempatnya di dalam hati. Lah pripun le basane Inggris nggih teng batos. Pripun le basa Arab nggih teng batos. Niku namanipun niat. An-niyatu namanipun al-qasdu. Berniat melakukan at-ta'ah lillah wa taqarrub ilaihi, itu namanya niat. Bermaksud krenteking manah kangge nindakaken ibadah menika niat. Lan panggenanipun wonten manah. Ingkang kastunggal. Dados ampun ngantos kesupen saben-saben dinten kula niat, kula panjenengan sami niat benjang siam Ramadan. Ingkang angka kalih bilih siam menika kawiwitan mlethek ing fajar shadiq. Inggih menika awal mlebet wekdal salat subuh. Imam Syafi'i rahimahullahu taala ngendika wonten ing kitab bilih tiang ingkang nindakaken siam nembe dipun haramaken dahar utawi ngunjuk menawi sampun mlethek fajar ingkang angka kalih fajar yang kedua, fajar yang akhir, yaitu mulai terbit cahaya yang membentang ya, di ufuk timur. Itulah awal waktu sholat subuh. Dados menawi wonten jadwal imsakiyah yang 10 atau 15 menit sebelum masuk sholat subuh, sesungguhnya itu justru saat paling tepat untuk makan sahur. Dados menawi imsak itu artosipun nahan niku justru saat terbaik untuk makan sahur. Kula panjenengan sami taksih pikantuk malah niku wekdal paling sae kangge dahar sahur. Ning nek pun Allahu Akbar adzan subuh, nah niki pun boten pareng dahar utawi ngunjuk malih. Nggih. Lan ngantos pundi? Ngantos angselepipun srengenge. Sinasta tesih padang. Ning nek bunderan srengenge niku pun beleng pun boten ketinggal, itu saat untuk berbuka puasa. Lho dereng adzan lho, sing adzan niku buka riyen kok. Nek ngenteni sing adzan nggih jenengan mungkin malah ketinggalan sepur gitu. Pokokipun angslep pun boten ketok, lho isih padang jinglang isih, lho mboten masalah. Nggih, niku wekdalipun wiwit fajar shadiq ngantos mlebet tenggelamipun matahari. Kanthi niat beribadah kepada Allah, meninggalkan makan, minum, hubungan badan dan segala hal yang membatalkan puasa. Lan ingkang batalaken siam nggih menika dahar, ngunjuk utawi saresmi utawi mukok mutah dengan catatan kanthi catatan dengan sengaja. Kanthi sengaja. Nek panjenengan dahar mboten sengaja awet kesupen, walhamdulillah. Mugi-mugi saben dinten kesupen. Nggih. Lho menika nikmat sesungguhnya barang siapa man nasiya wa huwa shaim fa akala aw syariba fa innama at'amahu Allah wa syaraba wa asqah wa saqahu. Sapa wonge sing nindakake poso tur lali njur mangan utawa ngombe, mongko falyutimma siyamahu. Diteruske mawon siamipun mboten batal niku. Sak temenipun Allah paring dahar lan nunjuk paring dumateng panjenengan. Walhamdulillah. Ngindonga mawon panjenengan saben dinten nggih kesupen. Kuat insyaallah. Mboten napa-napa. Ning nek estu le kesupen, ning nek etok-etok Allah itu Maha tahu. Mboten pareng, mboten saged dipun apusi. Termasuk ngunjuk, termasuk nyuwun ngapunten saresmi nggih. Lali tenan lho niki. Lho, estu niku batal mboten? Mboten batal. Nggih, nek kalih-kalihipun sing kesupen lho nggih. Ning biasane nggih bapake sing lali, ibune ya etok-etok lali nggih mboten pareng. Biasane ngelekke lho Mas iki lagi poso to. Oh iya to mboten. Nek padha-padha lali nggih mbok menawi gitu. Termasuk mukok nek disengaja nek mboten batalaken siam. Ugi perkawis-perkawis sanesipun kita jagi ampun ngantos batalaken siam. Lajeng wonten malih ingkang badhe kawula aturaken mengke
menapa mawon ingkang mbatalaken siam sampun kasebat wonten kitab-kitab fikih, kitab-kitab para ulama, para ustadz, para mubalik sampun nyebataken intinipun kita jagi. Namun kalau badhe matur beberapa catatan penting tadi. Ketika azan subuh itu baru mulai puasa. Ketika tenggelam, begitu tenggelam itu sudah segera berbuka. Lajeng perkawis-perkawis ingkang kedah kita tindakaken. Menawi sampun muslim, syahadatipun tauhidipun leres, lajeng derek Kanjeng Nabi anggenipun nindakaken siam, berniat pada malam harinya menjaga dari segala hal yang membatalkan, itu insya Allah sah puasa kita dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sah lan pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ananging ganjaran ingkang sampun dipun siapaken dening Allah Subhanahu wa taala mangke rumiyin. Dereng tamtu tiang ingkang sah dipun tampi siamipun lajeng secara otomatis ganjaran ingkang ageng saha kathah kala wau mesti bakal dipun sokaken dumateng tiang ingkang nindakaken siam. Dereng tamtu. Wonten setunggal syarat malih. Menawi kula panjenengan sami siam boten nedha, boten nginum, boten nindakaken perkawis ingkang batalaken siam menika secara lahiriah. Secara maknawiyah kita juga harus berpuasa menahan seluruh anggota tubuh kita baik yang lahir maupun batin dari hal-hal yang bisa mengurangi atau bahkan membatalkan pahala puasa. Man lam yada' qaulaz zuri wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Sapa wonge sing ora iso ninggalake ucapan sing ora bener, ucapan dusta, perbuatan-perbuatan dusta, ngapusi, mboten amanah, korupsi, nyunat, ning mboten tukang sunat, mboten napa-napa nek tukang sunat. Nyunat bantuan, macem-macem, nggih, mboten jujur. Falaisa lillahi hajatun. Allah mboten ngersakake siyam lan ibadah panjenengan anggenipun nindakaken siyam. Anggenipun nilaraken daharan utawi unjukan. Artosipun menapa? Mboten kaparingan ganjaran dening Allah. Tergantung kadar kemaksiatannya. Semakin banyak semakin tinggi, semakin banyak yang terkurang, bahkan nanti bisa habis. Awit saking menika, monggo kita jagi lisan kula panjenengan sami lan sedaya anggota tubuh kula panjenengan sami saking perkawis-perkawis mboten batalaken siam. Panjenengan ngapusi mboten batal siamipun, sah. Panjenengan korupsi mboten batal, ning ganjaranipun saged ugi ical. 0-0. Wis ket esuk teko sore ora mangan direwangi rekoso direwangi lemes awake klenger kabeh kok ora entuk ganjaran niku rugi. La'allakum tatakun. Tujuan kita berpuasa menjadi orang bertakwa. Nah niki mboten dados tiyang bertakwa, tekor niki malah gitu. Mboten takwa niki malah tekor. Wis awake lemes tambah kuru, mboten entuk ganjaran, kepara malah entuk dosa. Naudzubillah min dzalik. Terus kula panjenengan sami kedah jagi supados mboten ical ganjaran kula panjenengan sami. Salajengipun perkawis-perkawis ingkang dipun sunnahaken. Menawi kalau wau tentu kemawon kewajiban yang harus kita lakukan agar puasa kita sah, diterima Allah dan mendapat pahala dari Allah. Lajeng supados amal kula panjenengan sami tambah. Nek kula panjenengan sami mesti menawi pun tangleti disuni pirsa nyuwun berkah mboten berkah. Teng pundi-pundi nyuwun berkat. Wah nek tenggen kula niku memasuki menyambut bulan Ramadan niku wonten namanipun megengan. Terus mungkin nek wangsul diparingi berkat. Mungkin nek malam 10 hari terakhir ya kenduri melih golek berkat. Mungkin nek bodho nika kenduri melih golek berkat. Nggih. Niki klentu anggenipun pados barokah. Barokah menika kesainan ingkang mboten kirang malah tambah tetep ning malah tambah menika berkah. Lan kaum muslimin dipun paringi Ramadan bulan ingkang kathah berkahipun. Termasuk ugi kita simak salah satunggalipun keberkahan ingkang kedah kita jagi inggih menika sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyegerakan berbuka puasa. Lah niki acara kula panjenengan sami gitu. Acara buka bersama. Lho niki ibadah. Niki nek panjenengan dahar niku niate lillahi taala derek Kanjeng Nabi wis wareg, wis enak gitu. Wis gratis gitu. Entuk ganjaran. Masya Allah. Islam niku berkat. Lah niki berkat naminipun. Gitu. Niku berkat insyaallah. Kita
Monggo kita midhangetaken pangantikanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yazalu an-nasu bil khair ma ajjalul fitrah. Umatku wong Islam kaum muslimin kuwi tetep ana ing kabecikan, tetep ora pindah, tetep ana ing kabecikan. Syaratipun menapa? Yen gelem napa menyegerakan menika napa bahasa Jawanipun? Nyepetake buka puasa. Nah, terus mengke menawi sampun mlebet niki wis pokoke balapan. Ndak peduli sudah bismillah gitu. Segera. Karena apa? Mencari barokah. Ingkang kita padosi ingino kesainan. Barang siapa la yazalu ummati bil khair ma ajalul fitrah. Umatku senantiasa berada di dalam kebaikan selama mereka menyegerakan buka puasa. Ketika kita berbuka puasa dengan segera, pertama mengikuti sunnah Rasulullah, kedua mencari kebaikan, ketiga nanti menyelisihi orang-orang Syiah, tiang-tiang ingkang ngaku muslim berpaham Syiah padahal mereka jauh dari agama Islam. Niku nek dereng napa enten bintang lintang wonten ing kilen no dereng buka. Berarti mereka melanggar aturan Rasulullah. Kita kaum muslimin ahlus sunnati wal jamaah, namanya ahlus sunnah itu orang yang berpegang pada sunnah Nabi, kepada ajaran Nabi. Termasuk apa? Ajaran menyegerakan buka puasa, itu sunnah Rasulullah. Sunnah itu kalau dilakukan apapun bentuknya, barang yang kecil maupun yang gede, apalagi yang besar, pasti membawa kebaikan, pasti benar, pasti membawa kemaslahatan. Oleh karena itu diantaranya adalah menyegerakan buka. Yang pertama, segera berbuka ketika sudah masuk waktunya. Nek dereng mlebet nggih ampun iki jam 4, wong perintahé kon cepet-cepet aku luwih saiki jam 4 buka mboten bareng. Nggih. Ingkang dipun maksud menawi sampun mlebet wektalipun langsung cepet-cepet dahar buka. Ingkang wis pindah. Nek kula panjenengan sami badhe gayuh kesainan, salah satunya adalah menyegerakan berbuka puasa. Ingkang angka kalih menawi kula panjenengan sami nindakaken buka kanthi cepet berada di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tazalu ummati ala sunnati. Umatku tetap berada di atas sunnahku. Ya. Ma ajalan nasu al-fitrah. Selama mereka menyegerakan buka puasa. Li'annal yahuda wan nasara yuakhirun. Karena orang-orang Yahudi dan Nasrani itu ketika mereka berpuasa, mereka mengakhirkan bukanya. Berarti kita yang pertama tadi mendapat kebaikan, yang kedua berada di atas sunnah, yang ketiga menyelisihi orang-orang ahli kitab Yahudi dan Nasrani, mereka juga ada ajaran puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum. Yang keempat menyelisihi orang-orang Syiah karena mereka berbuka ketika sudah terbit bintang di barat. Berarti nek kula panjenengan sami nindakaken buka berpuasa dengan segera, masya Allah berkatipun kathah sanget. Mengamalkan sunnah, mencari kebaikan, menyelisihi orang-orang Yahudi dan Nasrani. Man tasyabaha biqaumin fahuwa minhum. Nek ngundur-ngundur mboten wonten alasan berarti seperti mereka. Kita dilarang menyamai mereka. Masya Allah, kesainan barokah itu kebaikan yang tetap dan bahkan bertambah, yang tidak berkurang. Luar biasa. Terus nek kula panjenengan sami nindakaken siam cepet-cepet buka menawi sampun mlebet wektalipun. Termasuk ugi menawi kula panjenengan sami buka pun anjuraken dahar kurma. Nah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aftara bitamarat, birotabat. Kanjeng Nabi menika biasanipun menawi buka menika dahar kurma ingkang seger qabla an yusalliya, saderengipun salat maghrib. Batalaken siam ngangge dahar kurma ingkang seger. Nek niki mboten ngeten nggih sing seger. Fa ilam takun fa bitamarat. Nek mboten wonten ingkang sampun dipun keringaken, ingkang biasanipun wonten Indonesia wonten mriki ingkang sampun dipun awetaken. Bitamarat. Fa ilam takun hasawat minal ma. Nek mboten enten cekap ngangge toya pethak. Lah ini pun sediaken. Alhamdulillah. Mengke pun bikak mboten enten kurmanipun nggih ngunjuk toya pethak. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho iki kok wedange putih tok lho, biasane teh. Lho niki sunnah. Lah, membawa berkat nek panjenengan saya ing dalem badhe pados berkat, nini berkatnya.
Kalau tidak ada rutop, kurma segar, walhamdulillah ada kurma. Kalau tidak ada kurma, walhamdulillah ada air putih. Ini namanya sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk di situ menggunakan kalimat rutobat utawi tamarat dengan bentuk jamak. Jamak itu paling tidak ya 3. Nek mung kurmane siji dereng pas niku. Sok protes karo panitiane, masuk ditambahi jadi 3 paling ora. Soalnya kalimatnya itu tamarat jamak niku 3. Gitu. Loro jane saged. Ning 3 awit napa? Allah itu witir tunggal dan mencintai yang witir. Tunggal paling awal yang berbentuk jamak adalah 3. Oleh karena itu ini penting dalam menjalankan sunnah. Ya, kalau bisa makan 3 biji kurma sebelum makan yang lainnya. Ini sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salajengipun ampun kesupen anggenipun ndonga. Kula panjenengan sami dahar utawi ngunjuk wajib ngangge asta tengen panjenengan sedaya. Haram hukumipun dahar utawi ngunjuk ngangge asta ingkang kering. Lha aku kidal, ndak peduli kidal. Kecuali wonten udzur. Mboten kagungan asta tengen utawi asta tengenipun mboten saged kangge dahar utawi ngunjuk. Wajib hukumnya dengan tangan kanan karena setan makan dan minum dengan tangan kiri. Yang kedua, wajib membaca bismillah. Ya gulam, Sammillah, wajib membaca bismillah. Wakul biyaminik, dan wajib menggunakan tangan kanan. Nek kula panjenengan sami kesupen anggenipun mohon bismillah wonten ing awal, ya. Kita dipun anjuraken maos dipun perintah dawuhi maos bismillahi fi awwalihi wa akhirih utawi bismillahi awwalahu wa akhirah. Menawi sampun rampung maos alhamdulillah. Paling boten saged-saged langkung sae alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Wonten ing awal nyebat namanipun Allah, bersyukur kepada Allah di awal. Awet saking daharan unjuan menika ingkang paring sinten Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sami saged ngrakaken asta, tangan kula panjenengan sami ingkang paring daya kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan sami saged ngraosaken segeripun toya petak, ngraosaken manisipun kurma, lezatipun dedaharan menika saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila bismillah namung kanthi nyebat asma-asmanipun Allah kula wiwit maem, kula wiwit minum. Masya Allah. Ingat Allah, zikir kepada Allah kapanpun, dimanapun dan dalam kondisi apapun. Karena apa? Semua nikmat ini Allah yang memberi kita. Nikmat ibadah puasa, nikmat kita bisa berbuka bersama, bisa berkumpul wong kang soleh kumpulan seperti nikmat dari Allah. Maka hendaknya kita membaca bismillah. Begitu selesai, jangan lupa membaca alhamdulillah, menyukuri nikmat Allah. La in syakartum la azidannakum. Termasuk ampun kesupen anggenipun donga menawi kula panjenengan sami siam zahabat dhama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Lan ampun kesupen melih donga ingkang angka 3. Menawi kula panjenengan sami daharan ingkang sampun pun siapaken wonten ngarsa panjenengan sedaya niku saking panitia napa saking ngastop piyambak-piyambak? Panitia nggih? Mboten urunan to? Berarti niku sanes panjenengan ingkang nyiapaken daharan. Tiang sanes ingkang paring daharan. Pramila ampun kesupen. La yashkurullaha man la yashkurun nas. Sop wong kuwi ra bakal gelem syukur marang Allah yen ora gelem matur nuwun marang wong liya. Nek niki daharan ujug-ujug wis teko niki wau, panjenengan mboten napa-napa lho alhamdulillah wis teko ngarepe dhewe-dhewe. Itu berarti pemberian dari Allah lewat orang lain. Hendaknya bersyukur kepada Allah lalu berterima kasih kepada orang yang memberi. Pripun caranipun? Berdoa kepada Allah. Allahumma at'im man at'mani. Doa Allah mugi panjenengan paring daharan dumateng tiyang ingkang sampun paring daharan dumateng kawula. Wasqi man saqani lan mugi panjenengan paring unjukan dumateng tiyang ingkang sampun paring unjukan dumateng kawula. Senantiasa seorang muslim itu indah, berdoa, berzikir, bersyukur, nikmat, bahagia. Dados tiang muslim itu mesti bahagia. Qad aflaha man aslama. Teman-teman bejo wong sing wis mlebu Islam. Nek dadi wong Islam kok atine isih ribut wae niku berarti Islame dereng pas niku. Awit napa? Tentrem. Lho panjenengan mboten ngaso napa-napa teng mriki mengke insyaallah berkate kathah kok. Dengan apa? Berdoa kepada Allah niatipun bismillah dalam rangka menjalankan perintah Allah dan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dados intinipun para sederek
Termasuk ugi sedasipun taksih kathah ning awit wekdal ingkang namung cekak lan terbatas mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken intinipun para jamaah ingkang kawula hormati menika kula panjenengan sami wonten ing wulan Ramadan menika taksih saged mlebet wonten ing wulan Ramadan taksih saged nindakaken siam Ramadan monggo kita syukuri awit menika namung kanugrahan saking Allah ingkang pun paringaken dumateng kula panjenengan sami syukur kepada Allah la in syakartum la azidannakum ingkang kekalih monggo kita tindakaken siam Ramadan lan ugi ibadah-ibadah sanesipun leres namung lillahi ta'ala namung sendika dawuh nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala derek sunahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kanthi ikhlas imanan wa ihtisaban. Ingkang angka 3 monggo kita tambahi amalan-amalan wonten ing wulan Ramadan menika sanesipun siam sanesipun salat berjamaah ugi amalan-amalan sanes ing antawisipun nindakaken buka kanthi tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maos basmalah bismillah ngangge asta tengen donga sasampunipun dahar lan donga rikala panjenengan dahar donga ketika rikala siam lan ampun kesupen dongaaken tiyang ingkang sampun paring daharan lan unjukan dumateng panjenengan sedaya awit menapa tiyang-tiyang ingkang paring dahar man fattara saiman sapa wonge sing maringi sing gelem weneh panganan buka kanggo wong sing poso kana lahu mislu ajrihi mongko dheweke bakal kaparingan ganjaran padha karo wong sing nindakake poso ghaira annahu la yanqusu min ajri shaimi syai'a tanpa ngurangi ganjarane wong sing nindakake poso nek sak menika atusan ingkang dipun sebar ingkang dipun bagiaken walhamdulillah menika tiyang-tiyang ingkang luar biasa ganjaranipun awit saking menika nek panjenengan sampun dahar ngaten nggih sesuk rebutan fastabiqul khairat kabeh nyumbang buka bersama walhamdulillah. Mekaten mugi-mugi wonten kina lan faedahipun mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ndadosaken kula panjenengan sami tiang-tiang ingkang muttaqin tiang-tiang ingkang kaparingan kegembiraan wonten donya lan akhirat tiang-tiang ingkang kaparingan pangapunten dosa-dosa kula panjenengan sami ingkang sampun kepengker lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring ridha saha ganjaranipun dumateng kula panjenengan sami Allahumma amin kirang langkungipun nyuwun pangapunten kita akhiri Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken panuwun dumateng panjenenganipun Al Ustaz Abdul Hasan Ahmad MZ ingkang sampun paring nasihat lan pengawasan wonten kalodhangan sonten menika saderengipun dipun tutup mbok menawi wonten jamaah sekalian ingkang badhe ngaturaken pitakenan dipun sumanggaaken wonten mboten nggih menika wonten titipan pitakenan saking ummahat saking ibu-ibu. Bismillah, mohon penjelasan banyak saudara kita berpuasa Ramadan namun tidak sholat wajib. Bagaimana hukum puasanya? Menika pitakenan ingkang sepindah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawalah wa ba'd. Menika musibah. Menawi nindakaken siam ananging mboten nindakaken salat. Rukun Islam wonten gangsal warninipun. Wonten 2 kalimat syahadat, salat, lajeng zakat, lajeng siam, lajeng haji. Mestinipun tiyang ingkang nindakaken siam ugi nindakaken salat gangsal wekdal. Ananging gegandengan kalian sah menapa mboten siamipun menawi sederek kula panjenengan sami menika taksih klebet tiyang muslim. Nggih. Statusipun sah sebagai seorang muslim dan dia bertauhid maka insyaallah taala siamipun dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala menawi syaratipun rukunipun ugai sampun dipun lampahi. Meskipun sinasta mboten nindakaken salat gangsal wekdal. Menika menawi kula panjenengan sami nderek pemanggihipun ulama ingkang nyebataken bilih tiyang ingkang nilaraken salat menika dereng murtad. Ananging
Wonten sebagian utawi saperanganing ulama ingkang nyebataken sapa wonge sing wis ninggalake salat babar blas. Salatipun jan boten nate. Wiwit lahir ngantos sak menika mboten nate nindakaken salat. Lah niki benten. Ning nek salatipun dat nyeng sok salat sok mboten, maka dalam hal ini insyaallah taala ya sebagian ulama tetap dianggap sebagai seorang muslim sehingga puasanya sah. Tapi kalau sama sekali tidak pernah menjalankan sholat, maka sebagian ulama menyatakan ini sudah dianggap keluar dari Islam. Sehingga kalau begitu puasa dan seluruh amal ibadahnya tidak sah. Tetapi dengan catatan kalau dia masih seorang muslim, tidak mengingkari kewajiban sholat dan sholatnya masih sholat meskipun tidak rajin, kadang sholat, kadang lupa, ya, kadang tertunda, insya Allah mudah-mudahan sah siamipun menawi panjenenganipun ingkang nindakaken siam menika sesuai dengan cara-cara puasa yang benar. Wallahu taala a'lamu bissawab. Pitakenan ingkang kalih, lebaran di sekitar kita rasanya sangat berlebihan. Hampir setiap rumah menyediakan banyak sekali makanan dan minuman. Bagaimana sebenarnya yang dituntunkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam saat Idul Fitri? Kegandengan kalian Idul Fitri, agami kula panjenengan sami agami Islam sampun paring kalih dinten riyaya. Riyaya Idul Fitri lan riyaya Idul Adha. Naminipun riyaya utawi Id menika dinten utawi wekdal ingkang panci kula panjenengan sami dipun paringi kesempatan kangge seneng-seneng. Jenenge Idul Fitri riyaya, nggih riyaya lebaran haji utawi Idul Adha utawi riyaya Idul Fitri niku pancen wekdal kangge seneng-seneng lho. Seneng-seneng ora ana panganan iki pripun? Nggih ngoten to. Ayo Mas seneng-seneng apa? Lah kok garingan? Olah pripun? Nggih. Salah satu bentuk seneng-seneng itu ya salah satunya menyediakan makanan. Open house silahkan. Niku nggih, kalau memang kebiasaan kita seperti itu silahkan, selama tidak berlebihan lalu kemudian memberatkan dirinya. Sakjane niku ya biasanya gur biasa nih gandeng gengsi, lanjur utang lah ini tidak boleh. Tapi kalau kita mampu, memang saat itu kita dianjurkan bahkan supaya seneng-seneng. Pramila wonten zakat fitri, supados tiang-tiang ingkang miskin menika saged remen-remen. Kalau perlu open house, fakir miskin itu diajak ke rumah suruh makan. Masya Allah, ini insya Allah bagus. Memang demikian. Kita dianjurkan supaya bersenang-senang. Tetapi kalau wau sampun kawula aturaken sak jatosipun yang berhak senang-senang niku sinten? Nggih tiyang ingkang nindakaken siam kanthi imanan wahtisaban. Biasanipun malah sing ora tau poso ora tau niki malah suwenenge luar biasa kebablasan. Mono pemilih senenge nggo dangdutan. Lah ini mboten pareng niki. Ngomben-ngomben lah ini jelas ini tidak boleh, haram hukumnya. Senang-senang dalam batasan Islam maka ini boleh bahkan dianjurkan. Silahkan senang-senang, ngundang tetangganya, ngundang karib kerabat, sanak famili untuk makan, walhamdulillah. Itu lebih baik. Kalau perlu, kalau nggak sempat ngundang, ya diterke, ya ngantar makanan. Selama itu tidak memberatkan, ya maka dan wajar-wajar saja, maka insya Allah tidak mengapa. Wallahu taala a'lam bishawab. Ini kita wonten kalih pitakenan malih Ustaz, kita waosaken kalih-kalihipun mugi sagedipun jawab kanthi ringkes amargi wektalipun sampun telas. Ustaz, bagaimana jika orang yang belum melaksanakan sholat memberi makan untuk berbuka? Apakah orang itu mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa? Pitakenan salajengipun piyantun Nasrani ingkang badhe tumut nanggung kurban sapi. Kurban sapi menika rak dipun tanggung piyantun 7 Ustaz nggih. Ingkang 6 menika muslim, ingkang angka 7 menika piyantun Nasrani. Menika dipun keparengaken menapa mboten? Kalau mboten siam ngoten nggih. Oh mboten salat apa mboten siam? Mboten salat, maringi buka. Wallahu taala a'lam bishawab. Menawi mboten salatipun awit menapa? Nek mboten salatipun piyantun putri ingkang nembe haid mboten masalah. Keneten. Ibu-ibu yang sedang berhalangan kan otomatis bahkan dilarang berpuasa. Lalu dia memberi buka orang yang sedang berpuasa, ya dia dapat pahala orang yang berpuasa insyaallah pahalanya. Ya. Tapi kalau orang yang tidak sholat tadi orang yang betul-betul tidak sholat sama sekali, nah ini kembali kepada hukum yang pertama. Ya. Kalau dia masih dianggap muslim, insya Allah mudah-mudahan. Tapi kalau dia sudah dianggap keluar dari Islam, maka tidak diterima seluruh amal perbuatannya. Ingkang angka kali menawi wallahu taala alam bisawab.
menawi ingkang kalau 7 orang, sapi boleh untuk 7 orang. Dan 7 orang ini tidak harus semuanya berniat untuk korban. Jadi misalnya saya tidak ingin korban karena saya sudah korban dengan sapi yang satu, kemudian sapi yang satu ini kurang. Saya kemudian ikut rombongan satu, tapi niat saya bukan untuk korban bagian saya. Niat saya bagian saya hanya untuk saya makan daging biasa, maka ini boleh. Boleh. Ya. Jadi yang dianggap korban yang hanya 6 berarti 6 bagian. Yang satu bukan dianggap daging korban. Itu boleh-boleh saja. Tapi kalau kambing tidak boleh. Adapun kalau itu orang Nasrani, wallahu taala a'lam bishawab. Kalau barangkali dianggap itu dia ingin bisa membeli sapi, mudah-mudahan tidak masalah. Tapi dia jelas amalnya tidak boleh untuk korban. Dia dagingnya hanya untuk daging dimakan sendiri. Jadi bukan dianggap sebagai korban. Wallahu taala a'lam bishawab. Nggih Mbak menawi sikap semanten pengawasan ingkang saged kita aturaken wonten kalodhangan sonten menika ngaturaken panuwun dumateng Ustaz Abdul Hasan Ahmad MZ hafizahullah taala lan saderengipun dipun tutup kawula ngambali pengumuman ingkang sampun kawula aturaken wonten ing pepanggihan kala wau inggih menika benjang tanggal 23 Juli dintenipun Selasa mangke wonten pengawasan buka puasa bersama wonten Masjid Al Jannah Jetis Tawangrejo Mbayat ingkang badhe dipun aturaken dening Al Ustaz Arifin Ridin LC piyambakipun pimpinan Pondok Pesantren Jamilur Rahman Jogja. Lan wonten dinten Rabu tanggal 24 Juli wonten malih pengawasan buka bersama wonten dalemipun Bapak Sunarwanto mapan wonten Dusun Krosok Kelurahan Gaden Kecamatan Trucuk ingkang badhe dipun aturaken dening Al Ustaz Afifi Abdul Wadud LC hafizahullah taala. Tanggal selangkung ugi wonten, 26 ugi wonten, 28 29 ugi wonten. Mangke jadwalipun saged dipun tingali wonten papan pengumuman wonten ngajeng madrasah. Mbak menawi jika semanten pengawasan wonten sonten menika kita tutup kanthi maos doa kafaratul majlis subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin wonten lepatipun nyuwun pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.